masang hebel lanjut ngecor soko menarik. Oke guys, iki video ceritane iki mengke masang hebel guys ya, masang hebel nggon sekitan kamare bapak kuwi gitu. Nggon kamare bapak wis mulai dipasangi hebel guys ya. Iki Kang Bambang iki sing masang ambi Kang Rohman kae, aku bagian gawe lime. Aku mang ya bar masang hebel mang sethithik mang guys neruske ngene Kang Bambang sing kurangane dek wingi kae sing bagian kulon. Nah, mburine Kang Bambang kae guys. Samping kulon tapi mangken tak anu cek kurang kayak kon neruske aku mangke tak rampungke sisan wis damai wis dadi ya. Kayaknya imang kon masang aku nek aku alah cegah aku pilih ning ngesor ae aku. Nah, iki aku bagian anu apa jenenge bagian gawe lem, gawe motongi hebele ngono kuwi guys ya. Kayak Kang Bambang sing bagian masang-masang ngono kuwi karo Kang Rohman. Penak sing ning ngesor boleh guys sing dhuwur malah bingung ngono kadang. Nah, iki langsung tak buri.